Kaken badan di kasinaso malam beteng malam minggu namung malam Senin. Mugi-mugi panjenengan sedaya putra-putra ingkang sampun rampung anggenipun sinau, anggenipun les utawi ujian. Sampun rampung mugi-mugi pikantuk kebahagiaan kesenangan wonten dalem niku. Ugi wonten ing tengah-tengah arena sampun cemawis Bapak Marijo sampun puter-puter. Bapak Waluyo ugi mboten ketinggalan. Nyapaken sunggalipun ubo rampe namung sak mangke kersanipun atuk runtut ditingali kula panjenengan sedaya ecalan sekeca mbok bilih saged kawula urutaken setuju. Mana suaranya hadirin setuju? Nyuwun sewu ngaranten swara kula wis serak-serak basah wau dalu wonten ing plataran wis ditekke kula mulih tekan jam 2 ya Allah. Nggih mugi-mugi wonten dalem kok Bapak Kurdi sak keluarga temanten sekalian pikantuk kebahagiaan, kesenangan lumantar saking Batui. Mau proses olahraga mundur. Pramila langsung kemawon. Kagem cas jopres, cowok esek apa cewek esek? Cewek maju 5 orang. Wes, wow. Wah, cewek sing ngaji dewe iki lenang apa wedok? Waduh, wes. Wah, jenenge siji loro telu papat 5 6 7 8 9. Waduh. Wes, songo wes ora apa-apa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Heeh. Ini ndak ada kursi apa, Mas? Nyuwun sewu ora ana kursine apa? Oh, Pak Agus nyuwun sewu ngambil kursine Pak Agus. Yes, kowe kok Pak Agus iki derek. Heeh, sak rampungi Pak Marijo wae. Baik. Sing kawula badhe nyuwun sewu, sing rodok gedhe jenengmu sapa jenenge? Nanti. Hovifah. Heeh. Kelas piro? Kelas 6. Kelas 4. Heeh. Tak unggahke kelas 2, kelas 6 ra gelem kelas 4. Kondi. Kelas opening 2. Heeh. Seneng ro badi. Seneng senanggap ya. Heeh. Ning basa kuning menanggap. Iya, kalau begitu Hovifah, silakan ke depan dulu mewakili 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Heeh. Wis. Kok tak ning sini lah. Hah? Ora ono. Ngapusi ora kowe? Nek ngapusi to. Ning kowe wis nate ngapusi, Rom. Wes jujur banget basa kuning loro ora apa-apa ya to. Pengen nang isine ambilkan daun itu yang masih yang dekat saja. Oh. Ya, oh, yo. Sabar Pak Waluyo kowe goreng dok bari Pak Marijo ngedung durpes dari anak-anak. Yen to meditasi to, heeh. Terus persiapan sih. Heeh, Pak Marijo monggo. Terus saiki bergandeng tangan puter yo. Bergandeng tangan yo, gandeng tangane. Denok juga gandeng tangane. Tintingane bocah cilik-cilik Pak Ju monggo. Yo, wis sing rame wae. Pokoke sing ndek omah jaluke poke rame, pengunjunge akeh ngono wae. Heeh, yo. Satu. Oh.
tepuk tangannya dulu yang meriah yo. Wah wes, kabeh ngecak tenanan kono le kepok plek opo kuwi. Wah wes, kenapa opo? Hafifah maju sini. Yo. Apapun bentuk dan isine tolong ku ditutupke. Men seneng ya toh. Yo, opo isine kok Hafifah?